Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. As-salatu was-salamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidil ghurri mukhajjalin at-tahirin. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan katsiratan bi'idznillah. Wallahu ma'as sabirin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'u wa rahmatun lil mu'minin. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaima anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Hasbiyallahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arashil azim. Wa qala aidan innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Amma ba'd, hadratal muhtaram wal mukarram, ngersanipun guru-guru kita sedaya, para masyayikh, murabbi, muallim, wabil akhas ngersanipun simbah yai Baihaqi Abu Yaqla, ingkang tansah kula hormati ngarsanipun Bapak Yai Haji Khudzaifah, ngarsanipun Romo Kiai Ahmad Hamdi, ingkang tansah kula cadhong barokah ilmunipun, barokah pandonganipun, ngarsanipun ingkang wau kepareng hadir, ngarsanipun Bapak Wakil Bupati, ngarsanipun Bapak Edi Cahyono lan sedaya rombongan saking pemerintahan kabupaten, ingkang tansah kula hormati Bapak Camat Muspika wonten ing Kecamatan Salaman, wonten ing Magelang ingkang tansah kula hormati, ingkang tansah kula hormati saking jajaran wonten ing Polsek Koramil ngarsanipun Kapolsek dan Ramil, mewakili ngarsanipun Bapak Khairul yang saya hormati, ngarsanipun pemerintahan wonten ing Desa Kerasak Bapak Kepala Desa Bapak Beputi Pak Kades pundi? Tong nggih. Oh, ngoten. Oh, bukat. Ngenten nggih. Alhamdulillah. Ugi ngarsanipun Bapak Makmun ingkang tansah kula hormati, Bapak Makmun Triyono. Tri telu ana wis ngarani ana. Telung perkara wis ana. Ingkang tansah kula hormati, kula rega besar wonten ing pasar Kerasak, mugi tansah nggenipun matur rejeki ingkang barokah. Rejeki kathah barokah diniati ngibadah, nggo sangung ibadah. Keluarga ingkang sakinah, mawaddah warahmah, duri ingkang saleh dan salihah. Allahumma lan para rawuh bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirah rahimahumullah.
Marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala biqaulina alhamdulillahi rabbil. Salawat salam tercurah kepada baginda kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang tansah kula panjenengan antu-antu syafaat pertolongan benjang wonten yaumil qiyamah. Allahumma desa, krasa, kecamatan, salaman, kabupaten Magelang. Kula saking desa Karangrena, kecamatan Maos, kabupaten Cilacap. Let bayi pitung dina lair wong tua seorang bapak maringi aran sing bagus ayuh sina ismahu. Berilah nama yang baik kepada anak karena nama anak adalah doa dari orang tua. Nek coro wong Jakarta nama adalah doa. Nek coro wong Jowo asmo kinaryo jopo. Sing jenenge jeneng aja sembarangan jenenge bocah. Kenapa sing jenenge jeneng gawa donga kang wong tua. Yang kedua jeneng kuwi gawa mentale bocah. Saya lahir diberi nama simpel padet jelas yo rada pelit mbareng. Karena simpel. Ulinnuha. Lahir pun kulo simpel sing kudune sanga apa 9 bulan 10 tahun eh berapa? 9 bulan 10 hari. Kulo niki 6 bulan 28 hari. Prematur kulo. Nggih. Mboten premium, prematur. Tanggal lahir saya 27 bulan April. Tahun 2000 ulah lahir nang alam dunyo tanggal 27 bulan April tahun 2000 berarti umur kulo nembe nang alam dunya nembe genem Pak Makmun 22 tahun sekolah derek tangalum teng Unuga Universitas Nahdlatul Ulama Al Ghazali Cilacap dereng rampung insyaallah ndang rampung Allahumma rampung sekolah ndang. Al-Ghazali dari kali guru kula Romo Kiai Haji Nasrullah Muhsan teng UNU Universitas Nahdlatul Ulama Al-Ghazali taisi yayasan wonten ing pondok pesantren Ihya Ulumuddin Sugian Cilacap. Kula wong bodho, bocah bodho teng mriku nderek gathol lan para alim para kiai ben dadi bocah sing kesasaban ketularan kebarokan para ilmune para alim para kiai. Allahumma alhamdulillah. Menungsa wontening ngalam dunyo memang sudah diberi tanda temenanan karo Gusti Allah. Apalagi di bulan Syawal ini kanthi acara halal bihalal pedagang sedaya wontening kerasak mriki. Bahwa Gusti Allah urung arep ngapurani dosane menungsa. Kalamun menungsa kuwi nalika urip nang alam dunya tau berbuat salah tapi urung tahu pangapuran-pangapuranan satu sama lain. Wong aja maning sing pada uripe, wong sing karo sing mati duwe salah kok urung jaluk pangapura Gusti Allah urung nampak. Loh, apa ana wong napa salah maring wong sing sudah tidak ada yang sudah meninggal? Ada. Contohnya Mas Ulin, contoh. Suatu ketika ana wong mati. Wong mati diadusi dimandikan, dilalah yang memandikan, yo karung rumat ngadusi, karung geremeng, karung ngomong-ngomong kecil, nang ati yo lambe ngomong sedikit, buatan seru-seru. Matur yang ngatan, nalikane ngadusi mayite, sirae, anapane kesudoyo, dugi pertelon kerasak. Ketika memegang verji, you know verji, you know? Bekakase wong wadon. Nah, pertelon kerasak nih kok, nggih. Ketika lagi dimandikan dibersihkan nalikane bagian verji niku dilalane ke sing ngadusi ngomong. Walaupun nang ati tapi tetap muni sithik. Iye. Ki wis tau dinggo zina ping pira yo. Ngomong kaya niku. Ki wis tau ditinggo zina ping pira yo. Nuduh, kenapa nuduh? Karena nuduh tanpa bukti jatuhnya adalah fitnah. Memfitnah yang sudah tidak ada, yang sudah meninggal.
Kalaupun itu benar, kan belum ada bukti, tetap jatuhnya adalah fitnah. Kalaupun sekalipun itu benar karena tidak ada bukti otentik, maka jatuhnya tetap adalah fitnah. Burung tentu ngelakoni zina, diomong, wis ngelakoni zina ping piro yo. Kersane Gusti Allah, tangan singgung resiki bagian virginiku, masya Allah, nempel-pel, mboten saged dilepas dari virginnya itu tadi. Nempel mawon dibetoti-betoti kaya ngapus ora bisa ucul, mboten saged lepas. Dibetu suku-suku-suku semboten saged. Mboten saged lepas. Kersane Gusti Allah niku nempel karena wong tadi nuduh zina kalawan mayit tadi. Shallu ala Nabi Muhammad. Kembali ke laptop. Lagi ngadusi mayit. Mbah ngapunten tak wingi-wingi Mbah Yai, ngapunten sanget. Nuwun sewu. Kula saru. Napa, Bu? Terpesona ngali kula napa? Lah, nuwun sewu. Lagi diadusi, lagi dimandikan oleh orang tadi kok seketika ngomong wis nggo zina ping pira yo. Kersane Allah niki tangan singgung resiki memandikan mayit tadi nempel-pel persis bagian virginiku. Akhirnya nopo mboten saged ditutut, mboten saged dilepas, mboten saged dipopok-popok kaya ngapa tutut, dipetoti kaya ngapa, mboten saged lepas tangan dari virgin tadi. Akhirnya ulama berkumpul, "Olo, nangapa kowe kok tidak bisa lepas?" Anu pangapun, "Waleh," dheweke menjawab, "Jujur, anu wau kula rada nuduh." "Nuduh nopo?" "Maring mayit iki nuduh zina dan sebagainya." "Oh, kaya ngono." "Nggih." Akhirnya ada ulama-ulama berpendapat. Siji ulama yang pertama, "Yen kaya ngono, karena wis ora bisa lepas dari tangan tadi, maka ketoken wae tangane." Jadi ana wong mati dipendem dikubur nggawa ketrokan tangan. Ulama yang pertama. Ulama yang kedua berpendapat lagi, "Yo, aja maca sing urip kon ngalahi. Ya sing mati sing ngalahi dong." "Napa? Virgine diketok." Jadi virgine diketok ana wong urip mlaku-mlaku nggawa ketrokan sesuatu nih. Nggawa ketrokan sesuatu. Ya ini kedua ulama berpendapat sama-sama seperti itu. Apa sing ngalahi sing urip, apa sing ngalahi sing sampun meninggal. Wong padha-padha niku kok. Umpama sing yang pertama adalah ketokan bayi tangane, ana wong mati dipendem gawa ketokan tangan. Ya ora dadi, mosok wong mati gawa barang sing kudu hak, hake wong mati. Nah, akhirnya yang satu lagi berpendapat, ya yen kono ngene ya wis ketokan bayi, nopone? Virgine. Berarti ana wong mlaku-mlaku nang pasar kerasa nggawa kethokan ngene. Akhire nuwun sewu, wis ribut ulama berpendapat ngeten niku wis berdebat-berdebat akhirnya matur kepada Imam Malik. Imam Malik niku gurune Imam Syafi'i. "Ya Imam, apa? Niki pripun carane?" "Lho, ana apa? Ana wong nuduh maring wong mati sudah meninggal dituduh zina. Sehingga Allah ngersakan tangannya tidak bisa lepas dari versi ketika membersihkan, ketika memandikan mayit tersebut. Pripun iki ya Imam? Ono sing berdapat ketokan tangannya, ono sing berdapat ketokan berjine." Akhirnya Imam Malik temungkul sawetara sekedap. Nyuwun karo Allah petunjuk. Hasilnya adalah ngendikan Imam Malik, "Iki kon jaluk pangapuro karo mayite." Caranya bagaimana ya Imam? Sing nuduh dicambuk disabet 80 kali sebagai bentuk rasa maaf kepada mayit tadi, kepada Allah Subhanahu wa taala. Sing nuduh makhluke Gusti. Coba dicambuk oleh seperti itu, cambuk 80 kali kersane Allah lepas tangan dari virginnya. Alhamdulillah. Wong sing mati dituduh dilarani sing mati. Sing urip kudu njaluk pangapura apa maning urip padha uripe. Dan kula nuwun sewu, yang namanya manusia tetap hakikatnya adalah tetap moh ngakoni lupute dhewe. Mboten saestu hakikat manusia adalah karepe menyala-nyalahkan orang lain. Moh ngakoni lupute dhewe. Tuli wingkur menang momentok, pangapurane yayu pangapurane. Akeh lupute, akeh salahe. Baru gue ya kumat maning.
Tetap manusia adalah hakikatnya wegah, emoh, bebeh, ngakoni lupute salah piyambak piyambak. Wong buktine jelas kok. Buktine napa Mas? Begitu ibune tidur, bapak tidur, ibu sare, bapak sare, begitu tangi bubu, tangi sare, gulune cengeng, gulune sakit sing disalana sapa? Bantale. Nggih napa nggih? Maka di bulan Syawal ini kita diajarkan oleh Allah, wong sing paling apik, wong sing paling bagus adalah orang yang pertama meminta maaf. Tapi orang yang paling luhur derajatnya adalah orang yang suka memberi maaf. Mulane acarane jelas halal bihalal. Halal itu maknane apa? Dulu punya salah, ora sengaja tahu nyolong teronge. Ora sengaja tahu nyolong kangkunge, ora sengaja mbok menowo dulu pernah salah pada hari ini Syawal ini minta dihalalkan. Dulu punya salah ngomong saomong ora kerasa nyakiti lara ati kula panjenengan, pada Syawal ini nyuwun dihalalaken. Ana lupute ana salah njaluk dihalalaken, mulane acarane halal bihalal. Tapi nek ibu nih memberi maaf dengan cara ngerasani, maka jadinya adalah halal bingrasani. Lu apa anak? Ya anak-anak baik. Contohnya kepriwe, ibu nih begitu selesai karo bojo maaf-maafan, karo keluarga maaf-maafan, datang ke tetangga, jaluk pangapura, salaman set. Pangapurane yu, aku akeh salah karo sampean, aku luput karo sampean. Nek lagi jagongan lenggah niku nyanding panganan pirang-pirang niku, ya dijawab, ya pada-pada ya yunjung ora sengaja tau nyolong limang until kangkunge sampean. Ora sengaja limang until. Ora sengaja pangapurane ya yu, di ya pangapura pada-pada yu kosong-kosong. Lesane njaluk pangapura, lesane minta pangapura, menjawab pangapura, diberi pangapura, atine melumoni. Walaupun atine atine tetap melumoni rupangane. Ya Allah, jabane ta ya kongguan jerone rengginang. Atine melu ngomong. Maka menungsa pun pada syarat bulan Syawal ini, walaqad khalaqnal insana min solsalim min hama'im masnun. Menungsa kue pertama cidakan, sungguh menungsa kue gawene kang lemah, gawene kang tanah, sing dibentuk karo Gusti Allah. Kon pada sadar menungsa asale kang lemah, mangan behasil kang lemah, mati ne dipendem nang jero lemah. Asal tanah jelas, mangan kang hasil tanah, nopo sing ora kang tanah, mak manting ngajengi panjenengan kata sayuran tandur nang lemah, buah-buahan kang lemah, nopo sing boten kang lemah, makanan apapun asal pertamanya dari tanah, padi, ono beras ketan dan sebagainya mau nenggang lemah, jajan-jajan pasar tadi bahan bakunya asalnya dari tanah, mangan menungsa be kang lemah. Besok mati dipendem nang jero lemah. Urung tau tumon piyayi Magelang mati dipendem nang jero toples urung tumon. Manusia asal kang tanah, mangan be hasil kang tanah, mati pun dipendem nang jero lemah. Walaqad khalaqnal insana min solsalim min hama'im masnun. Menungsa asal kejadian dari tanah. Dadi nek ana wong senengane gawe kisru, senengane gawe rusuh, ora gelem guyub rukun karo tanggane, ora gelem guyub rukun karo saudarane, mungkin gemenole gawe ben kang asale kang tanah sengketa. Utawane jare tanah longsor. Jadi mulane alhamdulillah di bulan Syawal ini insyaallah ayo Syawal artine peningkatan. Sing mone nang wulan Rajab, Sya'ban biasa bisa baik, gembleng nang wulan Ramadan meningkatan di bulan Syawal. Amin Allahumma ya Rabbal. Maka dawe Imam Ghazali setitik landep tapi jero. Napa dawe Imam Ghazali? Tuba liman hudiya ilal Islam wa kana aisyuhu kafafan wa qona abi. Beja kemayangan temenanan wong sing dituduh na pintu lawang kelawan agama Islam. Melebu Islam dilakoni kelawan perintah Islam. Islam niku nopo? I ingin, S selamat, L laksanakan, A ajaran, M Muhammad. Apa ajarannya? I Isa, S subuh, L luhur, A asar, M maghrib.
dilakoni ibadah kula panjenengan. Wa kana aisyuhu kafafan. Monggo dicukupi kebutuhan menungsa. Gusti Allah mencukupi kebutuhan manusia, tapi urung tentu mencukupi keinginan manusia. Kebutuhan manusia sejak zaman Nabi Adam, keluargane Nabi Adam, umat-umatnya Nabi Sedoyo, umatnya Nabi Nuh, umatnya Nabi Isa, tambahkan umatnya Nabi Muhammad, kula panjenengan, semuanya dicatah rezekine karo Gusti Allah. Dijamin dicukupi rezekine karo Gusti Allah. Mulane nun sewu, Nabi Musa ketika kepengin ngerti pembagian rezeki kang luki kepriwe carane, matur karo Allah. Nah, ini pun juga kalamullah. Ya Allah, ya Musa. Kula kepengin weruh, kepengin ngerti bagaimana panjenengan bisa rata bagi rezekine menungsa utawa makhluk sejagat raya seperti ini. Napa dawuh Allah, "He Musa, kowe nang sebelahmu ana watu gede. Tutuken, tutuken, tutuk, del." Pecah watune. Duduk maning, del, pecah maning watune. Yang paling kecil duduk lagi, del, pecah watune. Batu yang paling kecil duduk lagi, del, pecah watune. Kersane Allah nang jero watu sing banget ing cilik mau anak kewan kecil. Ya duwe bojo ning ora ijab kabul lo ya. Ya duwe bojo, duwe artine duwe pasangan. Duwe pasangan ya manak barang. Yo dijatah rezeki ini karo Allah, Gusti Allah ora kelalen, Gusti Allah mboten lali, duwe makhluke Allah sing nang jero watu banget ing jero niku pun Allah ora kelalen jatah rezeki kewan tadi. Alhamdulillah. Semua orang punya rezeki tapi belum tentu punya gaji, karena rezeki dan gaji itu sangat berbeda. Apa bedanya? Rezeki kabeh wong duwe rezeki, ana jatah rezekine masing-masing tapi urung tentu duwe gaji. Kenapa? Rezeki didapatkan karena bertakwa, gaji didapatkan karena bekerja. Yang namanya rezeki anak tidak ada ukurannya, tidak ada batasannya, tapi gaji ono watese, ono ukurane, ono nggih niki namanya gaji. Wonten tiyang semaput, umpul-umpulan. Niku Mas Banjar monggo. Dan kembali ke laptop. Shalawat ala Nabi Muhammad. Semua kebutuhan kita cukupi karena Allah, jelas. Wa kana ayyuhu kafafan. Syaratnya adalah wa qona abihi. Atine nrimo pandume Gusti Allah. Jadi rasa bahagia kita dikerasak adalah napa ibu? Asyukru ala nikmat, senang syukur nikmate Gusti Allah. Bareng-bareng alhamdulillahi rabbil ning swalike. Ala mantaroka faraidallah. Eling-eling sapa sing wani ninggal keperduan kewajiban perintahe pangeran. Faqad kharaja min rahmatihi, berarti wong kiye wis metu sekang rahmate Gusti Allah. Salat nang omah wegah, nganggur diundur-undur, petani dolali, pedagang arang kadang, dalang salate rada jarang. Ngomong dalang rem lirik kuda. Sopir kocar kacir. Mulane aja bingung ajab, nopo aja kaget, bumi saya keder. Menungsane akeh sing tumindak jember. Sing wong tua pinter padha keblinger. Sing bocah nom-noman senenge ngombeni khomer. Sing tua esih edan nomer. Iya nek lagi bener, nasibe seger, tayang tuku montor tiger. Nek lagi ora bener, nasibe banger, nomor wis ora bener, sing utang uber-uber modar denger-denger. Mulane mergane adoh Kang Pangeran, bumi saya reg. Napa saya wong tua tambah sesek, walah-walah, ndeleng anake padha koplo nganti kledek-kledek. Sing anak wadone ya padha ndableg, pecicilane ora mandeg-mandeg. Senengane dimek-mek. Bareng dimek-mek wetenge rasane mbunek-mbunek.
sego mlebu rasane enak mergo nang jero weteng ana jabang bayi saulek-ulek. Mbu sapa sing utek-utek? Gen apa nggih? Mergane menungsa wis adoh saka Gusti Allah. Mulane sing petani salate lali, sing pedagang salate arang kadang, sing dadi dalang salate rada jarang, sing dadi supir salate ra kepikir. Salatullah salamullah ala dhaya rasulillah. Mriki Bu. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Bata-bata klambine anyar, tuku nang mall, tuku nang pasar. Bulan Syawal ayo pada sadar, ono utang poso ayo dibayar. Salatullah salamullah ala baya lillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Warkudara gambare wayang, katut kaca iso mabur, dadi menungsa aja lali sembayang. Kersane makmur nganti alam kubur. Salatullah salamullah ala dhaha rasulillah. Salatullah mullah ala yasin habibillah. Terakhir, eling eling sira menungsa, temenono angganmu ngaji, mumpung durung ketekanan, malaikat curupati. Mongga salatullah salatullah salamullah ala dhaha rasulillah. Salatullah mullah ala yasin habibillah, ala yasin
Habibillah sallu ala Nabi Muhammad. Nika sedaka ingkang kula dalaken panjenengan dalaken sami dalam rangka kula njenengan nabung. Allahumma untuk keperluan, kepentingan peken, santunan yatim piatu dan lain sebagainya. Muga-muga panjenengan ingkang kepareng hadir, pedagang wonten ing pasar Kerasak mriki, murah rezeki, gampang rezeki, barokah rezeki. Allahumma ya Rabbal. Dan kulo mantap, sembarang kulo teliti, kulo lihat-lihat, kulo sawang-sawang. Suket Jepang dinggo nambani di sawang kok tambah ngangeni. Masya Allah masyarakat Kerasak salaman. Kulo yakin kali Allah, husnuzon kali Gusti Allah. Berprasangka baik karo pangeran nopo yang sami hadir insya Allah mesti penduduk ahli suargo. Nyatane nopo mangkola la ilaha illallah dakhalal jannah. Sapa ngucap la ilaha illallah direksa, dijaga tekan pati kula panjenengan nyatane miftahul jannah, kuncine swarga. La ilaha illallah la yakhruju minad dunya illa bil iman. Aja pada wani mati, aja pada kepeden ninggal dunia, pecat nyawa ninggal dunia, illa kecuali singgawa iman bakale husnul khatimah. Allahumma. Makane kula mantep masyarakat salaman, masyarakat Kerasak mriki, poro pedagang, poro rawuh, kula yakin kula mantep panjenengan mesti ahli suwargo, mlebu suwargo. Mungkari pantes apa ora jeneng. Mungkari pantes apa? Kepengin pantes napa mboten? Kepengin mestine kabeh kepengin pantes mlebu teng swargane Gusti. Mergane apa? Karena nyatane jebule cempuleke. Ana wong sing ora patoso pantes, ana wong sing ora pati ya pantes teng swargane Allah. Apa namas ada? Kabeh wong kepengin mlebu, betul. Tapi kok nyatane barang mlebu ora pantes mlebu swargane Allah. Wong sing banget ing cilaka nganti mlebu swargane Allah bi ora pantes nang Gusti Allah. Sapa bae golongane ora kathah. Mboten kathah. Monggo kita alon-alon kula pribadi panjenengan sami ngaji alon-alon. Salasatun la yajiduna raihatal jannati wa la yadkhulunaha. Salasatun ana telung golongane menungso la yajiduna raihatal jannah ora diparengaken kenang gandane mambune swarga wala yadkhulunaha. Apa maning dada kepengin mlebu teng swargane Gusti Allah. Nyatane ana wong sing kenang mambune be urung tentu mampir. Apa maning wong sing ora kena mambune kok kepengin mampir babar blas. Wong sing kenang mambune be urung tentu mampir kok apa maning wong sing babar blas ora kenang mambune swarga. Apa maning angen-angen kepengin mlebu teng swargane Gusti Allah. Contoh wong sing kenang mambune oli gandane urung tentu mampir. Contoh pasar Kerasak. Wau kula liwat ser ono bakul bakso. Seger banget wangine mambune masya Allah. Irungi kulo disogoki karo mambune bakso. Kulo ngerti mambune bakso, ngerti nang kono ana bakul bakso be kulo urung tentu mampir kok. Wong sing kenang mambune tok be urung tentu mampir aja maning sing ora diparengaken mambune apa maning dadak kepengin mampir teng swargane Gusti.
Salah satu telung golongan la yajidu naraihatal jannah ora diparengaken kenang gandane mambune swarga wala yadkhulunaha apa maning gak kepengin mlebu swargane pangeran. Telung golongan sapa bae wong sing ora pantes teng swargane pangeran. Yang pertama adalah al awwalu qati'ur rahimi. Sapa kuwe? Yang pertama golongane adalah wong sing seneng medhot tali silaturahmi. Medhot paseduluran. Nek perlu kaya Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi jangankan sampun dados nabi. Kanjeng Rasul ketika masih bayi sudah menunjukkan api karo tangga, sudah menunjukkan bagus karo kanca batir, sudah menunjukkan bagus karo sapa baik niku Kanjeng Nabi. Urung dadi nabi masih bayi, Rasulullah masih bayi. Lho kok bisa Mas, ngapunten. Lahirnya Rasul Muhammad niki calon nabi. Niki bayi kan karena masih bayi Rasul Muhammad. Masih bayi beliau Kanjeng Nabi. Mekah mengalami krisis. Larang sandang, larang pangan. Ndilala krisisnya Mekah. Niku ibu-ibu, ibu-ibu. Mamah muda dalam tanda kurung Mahmud. Mamah muda. Metukang desa-desa. Perlu ne adol sesuatu. Adol apa? Adol kangkung ora. Adol kobis mboten, adol tahu ya ora. Adol apa metukang desa-desa perlu ne menjajakan air susunya. Goleti bayi-bayi sing ora diberi ASI nang wong tuane nang ibune menawarkan bu, mbok menawa kersa, pak, mbok menawa purun bayi panjenengan kula paringi susu sambung. Berarti dalam tanda kurung kepenake metukang desa perlu ne ider. Dulunya tersusu, iter banyu susu, iter susu. Kanang kuping rada kepriwe, masa iter susu? Iter banyu, aja iter susu lah. Lah, niki metu regudu kerombongan ibu-ibu dari Bani Sa'din. Metu kang desa menjejakan banyu susu nembok menawa ono bayi sing ora dibarengi susu karo ibune karena sibuk utawa nunse meninggal dunia sehingga bayine niku tidak mendapatkan air susu seorang ibu. Lah niki akhirnya napa metu kang wilayah lah kuwe nuwun sewu pangapunten ana wong wadon dalam rombongan itu nasibe kurang beruntung, nasibe kurang bejak. Rombongan mesti paling akhir, numpak kendaraan mesti paling akhir, awake rodo sehat, setengah meriang, banyu susune ora pati ya banter. Nek cara nggonku apa ya Bu, susune kepet apa ya? Enteng ngene ya. Napa-napa? Kopek. Lah iya. Kopek. Nggih, kepet. Kepleh, kepleh. Kempes. Ya yes, oke lah, seperti itulah monggo. Tapi nang gene Cilacap ngaran ini kepet. Banyu susune ora banyu susune ora pati ya banter. Lah nuwun sewu kembali ke laptop. Namanya nuwun sewu nuwun sewu. Wong wadon nasibe kurang bejak, nasibe kurang beruntung, rombongan pasti paling terakhir. Awake setengah sehat setengah meriang. Juga awake rada garing, yo gering yo gak garing. Bamulane ora metu kemungkinan apa tadi susune la kuwe. Liyane wis pada payu banyu susune. Namanya Bu Halimah. Bu Halimah halo. Ngapunten. Niki Bu Halimah nasibe kurang bejak. Kendaraan paling belakang, ngayu paling belakang, orang bau sing, awak lah, maksud di pasar nama ring bongkai. Awaknya kurang sehat, banyu susunya kurang banter, makanya tidak ada yang mau masyarakat bayi ini. Akhirnya orang payu-payu, Bu Halimah orang payu, payu. Keresane Allah, Bu Halimah
akhire adol banyu susu dengan harga murah. Keluarga Nabi pun tidak mampu membayar mahal. Akhire tumbuh menangi tutup. Bu Halimah akhire ngadole adol murah. Keluarga Nabi karena bayi Nabi butuh air susu sambung. Keluarga Nabi niku nun sewu mboten saged membayar mahal-mahal, akhire bisa gede nopo tumbase murah, dilala Bu Halimah juga nopo juale jualmu murah. Pas kersane Allah. Kersane Allah. Dadi yang bisa memberi air susu sambung kepada calon Nabi nggih niku Rasulullah Muhammad sinten niku namanya Halimah mimbani Sa'din. Kita kenal siapa yang memberi susu sambung pada Kanjeng Nabi? Bu Halimatus Sa'diyah. Kersane Allah banyu susu sing maune ora banter. Kersane pangeran Allah memberikan kemudahan masya Allah. Sebelah kanan disesepi oleh bayi Nabi, bayi Muhammad. Sebelah kanan sing mau neora metu banyu sulit metu banyu susu banter drodos luar biasa. Dipindah sebelah kiri. Kiri guys. Dipindah sebelah kiri nun sewu bayi Muhammad mboten purun. Ibune kan takon-takon, lho dene ora gelem papa nu sing siji sepet apa keprikan ora ngene nggih. Heh. Ternyata nun sewu usut punya usut kenang apa bayi Muhammad. Bayi Rasul Muhammad komboten kersa yang sebelah kiri kan tanda tanya kenang apa? Ternyata nyata terjebule cempuleke. Di rumah Bu Halimah ada seorang anak bayi yang juga menyusuk kepada Bu Halimah. Seakan-akan bayi Nabi ingin ngendika, ya Bu Halimah, Bu Halimah, sing tengen go aku, sing kiri go anakmu, sing nengoma, go kancaku, go batirku, sing nengoma. Aku emoh nguasani loro-lorone, tapi ijen do ijen catai dewek-dewek. Sejak kecil, sejak bayi Muhammad calon seorang Nabi sudah menopo. Memberikan contoh apik karo sapa baik sekalipun ora kenal sekalipun mboten tepang kita berbuat baik amin Allahumma mulane muga-muga masyarakat kerasa kebarokahan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allahumma siji wong sing bakal kenting cilaka kuwi sapa wong sing seneng medhot tali silatur. Barokai halal bihalal paguyuban pedagang pasar kerasak salaman magelang nopo. Gini kukulo panjenengan. Dalam rangka hal ini menepis hal yang pertama. Dalam hal ini kita adalah saling rangkul merangkul. Saling salam bersalaman koyo wae kecamatan wae. Salaman luar biasa. Guyub rukun karo sapa bae. Karo kanca batire. Gampang rezekine barokah umure. Allahumma. Nomor loro. Wasane mani uzangka. Golongan nomor loro gue sapa mas? Ya gue wong sing banget ing cilaka gue sapa? Ya gue nomor loro wong sugi aja maning zakat wong sodako babar blas. Dan kulo nunsi poma di poma yang namanya sodako aja nganti ngenteni suki. Lo kok bisa nunsi bu asline wong sing urung suki gelem sodako lebih dermawan. Ketimbang wong sing suki gelem sodako. Ya loro-loro ini dermawan. Tapi kok wong sing urung suki rezekine sempit kok gelem sodako wong sing bangeting dermawan. Mulane wong sedekah aja nganti ngenteni sugih tak paringi logika contoh min gampang dipahami. Ana wong urung sugih dan wong sing wis kadung sugih. Wong sing urung sugih duwe ayam cacahe loro. Duwe pitik loro. Pitik loro mung-mungan mung dene mung loro ayam tok niki. Bandoku mung loro tok niki Mas ya. Yang satu diminta oleh saudaranya.
anu Kang, kowe sing siji tegang teni ya. Nah, tak tumbas ya. Wes ngono nggo kobae ngori kabeh ngono, nggo sampean bae ngono. Dikasihkan sedekahkan 50%. Lho kok 50%? Kan ayame loro tok. Diberikan satu berarti sedekah 50%. Wong sing urung sugih mampu sedekah 50%. Ana wong sing wis kadung sugih duwe sapi loro. Sapi loro, guys. Sapi umpamane sing siji disedakohna. Kira-kira diparingaken apa mboten? Koyong kompak temen mboten. Urung tentu. Walaupun ana potensi tapi urung tentu. Wong sing sodako 50%, wong urung sugi mampu sodako 50%. Wong ayame mung-mungan loro tok, bandane ayame tok loro kuwe. Diberikan satu berarti sodako 50%. Mampu sing urung sugi mampu sodako 50%. Tapi wong sing duwe sapi loro urung tentu, walaupun ana potensi tapi urung tentu diberikan yang satu sapi kepada utawane disodako. Ana wong urung sugi. Duit-duit mung-mungan 50.000, 50.000. Taruhlah kata niki kancane. Ngampus, kuliah, dilelah kancane teka. Dolan maring kos ataupun apa. Duite mung-mungan garis 50.000 til. Langkah tunggal e. Urip ngarep rong dina telung dina mengarep 50.000. Lah, kancane teka. Waduh, bingung nggih. Duh, garis 50.000 tewu menek mung-mungan. Akhirnya batir-batir ya wong tugasik memuliakan tamu 25.000 dikeluarkan. Nggo ngapa jajan bocah-bocah tamu-tamune. Isi murah-murah bae lah, angkringan, jahe susu, sega kucing, ngene iki. Heeh, mendroan nopo-nopo, tahu brontak nopo-nopo. Habis 25.000. Duite mumungan 50.000. Diparo loro datine selawe-selawe, sing selawe nggo urip sehari-hari, sing selawe nggo sedekah kanca batire. Wong sing urung sugih mampu sedekah 50%. Duite mung-mungan 50.000 diparo setengah dadine 20.000. 20.000 selawe mlebu sak selawe nggo kanca batire. Wong sing urung sugih mampu sedekah 50%. Ana wong sugih duwe-duwit 50 juta. Umpamane sing separo pira 20 juta disedakohna kepriwe? Ibune gede-gede. Urung mesti. Berarti nopo memang yang namanya sotako aja nganti ngenteni suge. Kadang kala yo sotako langko penek wis suge. Wong kok medit, medit baru sego suge. Ngene wong nggih. Nah, maka ini kibarokah kita sodako kumpul, ibune sodako wau, dan melancar seperti ini insya Allah gampang rezeki ini. Wong seneng sodako, da'ul balak wal amro, tolak balak penyakit bakal lunga. Karonggo ngapa sodako, melunyuk-lunyuk melancarkan doa kita pada Allah, ben gampang dijabah karo Gusti Allah. Allahumma, sing nomor telu, nopo wong sing cilaka-cilakan yang mencit. Wasalis aqul walidin. Golongan nomor telung kue sapa? Ya kue anak sing wani durhaka karo wong tua ne saklorone. Sedangkan tidak ada orang tua di Magelang sing kepengin putrane sengsara babar belas orang anak. Semua orang tua dimanapun berada kepengin duriyahe, kepengin keturunane, kepengin putra-putra anak-anaknya hebat, hidupnya bahagia, serba kecukupan, sampai orang tua gelem prihatin rekasa. Nggo sapa demi kemuliaan seorang anak. Koh ana wong tuwa ora rida maring putrane berarti ngopo? Saking kebangetene le dadi anak wani duraka karo wong tuane. Mulane seorang anak pengen hebat, ibu masih ada masya Allah, orang tua masih ada, cere kitab nopo wafdahiyadahuma fa inna min hamam ba'urizik. Jadi anak pengen kaya, pengen sugih rezekine barokah,
wafdahiyadahuma fa inna minha mambaur rizq. Sukalah membuka telapak tangan ibu, karena di telapak tangan ibumu ada yang namanya mambaur rizq. Apa nduk? Sumber rezeki. Semakin anak sering membuka telapak tangan ibu, Allah membukakan pintu rezeki dari pintu mana saja. Semakin anak sering memberi kepada ibu, Allah memberikan pintu rezeki dari pintu yang tidak diduga-duga. Min haisu layah tasib. Saya ditanya oleh lare-lare ibnu, Mas Ulin, ya, kenapa doa ibu sangat mustajabah? Kenapa doa ibu sangat didengar oleh Allah? Kenapa sangat dijabah oleh Allah doa ibu kepada anaknya? Karena ndu, karena mas, karena ngger, sayang, perhatikan. Karena sebelum ada orang mau mendoakan kita, satu-satunya di dunia orang yang mau mendoakan kita hanyalah beliau ibu kita. Kapan itu? Ketika mata kita belum bisa melihat, telinga belum bisa mendengar, bibir belum bisa berucap, tangan belum bisa bergerak, kita di kandungan di rahim seorang ibu, ibu kita sudah mendoakan munajat kepada kita demi kebaikan kemaslahatan kita. Wotonge gede, tangannya alusnya ke perutnya sambil berdoa munajat, sehat yona, pinter yona, sukses yona, barokah yona, swarga yona, pinter yona. Nggih napa nggih? Mulane tidak ada anak yang hebat, tidak ada anak yang sukses tanpa doa orang tua. Ayah banting tulang, peras keringat, sikil nggo sirah, sirah nggo sikil, banting tulang cari nafkah untuk keluarga. Yang kedua, seorang ibu yang rela perutnya besar, perutnya berat mengandung seorang anak demi apa? Demi kemuliaan, kebahagiaan anak-anaknya. Amin Allahumma. Makanya anak ora dituntut jazaul walidain, ora dituntut balas wong tuwa ora, tapi kun dituntut semampu kita birrul walidain, berusaha sebisa mungkin membahagiakan kedua orang tua kita. Orang tua sudah meninggal, doakan beliau awwalatin sholihin yad'ulah. Yang diharapkan orang tua dalam kubur bukan apa-apa, tapi dari doa dari anak-anaknya, anak-anak yang soleh, anak-anak yang sholihah. Ya Allah, kula kirim Fatihah. Ya Allah, kula kirim Yasin. Ganjarannya kagembung teh sing sampun seda. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma li la a'budu alladhi fatarani wa ilayhi tur. A'addahidu min duni alihatan in yuridi rahmanu bin duni ladu'ni anni syafa'atuhum si'aw wa la yum. Inni idza la fi dhalalim inni amantu bi rabbikum fas alhamdu salatullah. Pertama tambah hebat makmur pasar kerasak, kerasak salaman adalah yang pertama gede syukur nikmati Allah Allahumma. Yang kedua kon pada mencetak generasi salaman subhanul yaum rijalul ghad, pemuda hari ini, anak-anak hari ini adalah pemimpin di masa yang akan datang. Apik orane magelang 20 tahun ke depan, bagus orane salaman 15 tahun 20 tahun ke depan, tergantung anak-anak kita di zaman sekarang. Karena apa? Anak-anak hari ini, pemuda hari ini adalah pemimpin di masa yang akan datang. Anak-anak sekarang lah yang akan memegang estafet kepemimpinan Magelang 20 tahun yang akan datang. Mulai nenek kepengen gawe hebat Magelang 20 tahun ke depan, caranya adalah didik anak-anak kita di zaman sekarang. Anak sekarang ahli Quran, besok ono bupati dari Kerasak, besok ono menteri dari Salaman, besok ono pejabat tinggi dari Kerasak adalah sing ngerti Quran, sing paham Quran. Bocah sapet cilik ngerti Quran, paham Quran, gedeni bocah dadi apa baik, Qurane tetap mayungi bocah tadi. Amin Allahumma. Cara nun sewu, kalau saya mendidik lare-lare TPQ, peluk Pak Mas G. Saya kan tidak ada keturunan dalang, boten nonton. Boten nonton Bu, mbok takon ke ulin anu anake dalang apa dening bisa wayangan. Boten, saya tidak ada keturunan dalang Pak Makmun, boten nonton Mbak Yai, boten wonten. Kula mung seneng, mung hobi. Keturunan kiai, keturunan mubalik wonten, tapi keturunan dalang samsek sama sekali. Samsek sama sekali, tidak ada. Makane pesen guru kula, Le, kowe belajar dalang silakan. Senang wayang monggo, tapi yang paling utama adalah ngaji dulu. Maka penerapan
adik-adik yang belajar dalang ke saya, silakan deh belajar cekelan wayang, dudukan duduk. Belajar gamelan monggo, tapi utara gubuk saya ada TPK, ada musola, larekon ngaji dulu. Ben ngapa sejak kecil bisa ngone agama, engko dadi dalang sing pinter agama, Allahumma. Ono dalang imami sholat, dadi besok nek di ketemu na utawa ngulet bojo, ketemu karo calon camer, calon mertua. Biye minimal orang ngisin-ngisin lah. Begitu dolan wari ngone mertua nek kae mau, calon mertua, sing lanang niki bocah lanang niki, wah. Nek urung ngerti agama kan bingung. Begitu adzan maghrib, Allahu akbar, Allahu akbar. Mertua kepengin wajib ngetes salate maring calon mantune. Tapi sejak kecil tukang agama, mantune bingung. Aduh. Bingung. Tapi kalau sejak kecil ngerti agama, ngerti Quran, ya beda-beda saja. Pripun, Pak? Kula kene ngimami. Ngimami le. Calon mantuku kudu pinter ngimami. Ben kok bisa ngimami anakku, Pak? Wadon. Oh, ngoten, Pak. Insyaallah gagah. Karena ngerti agama pede-pede saja. Nah, begitu. Karena pede, ya. Oh, yo le, pengen arep ngimami. Bapak tak sing makmum. Oh, nggih. Luruskan saf. Luruskan saf. Padahal ya mau kursi jitok uwe. Luruskan sholat. Lah begitu niat sholat. Masya Allah niat. Usholi. Digawe fase-fase wong nang ngarepe calon mertua. Usholi. Begitu takbir. Wow luar biasa ngarepe mertua kudu tampil masya Allah. Allahu Akbar. Wong nang ngarepe calon mertua. Begitu Fatihah di fase-fase. Nah, padahal nek nak salat dhewe kan ya ya nusing bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Nek dhewe kan. Karena kan anak calon mertua di fase-fase nak. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wong nang ngarepe calon mertua begitu rampung Fatihah bapak teng wingking. Amin. Karo atine manten gede. Ya Allah calon mantune nyong nggih. Cocok. Begitu suratan. Ora terima sing pendek-pendek. Sembayang dhewe kan ta terimane kulhu. Begitu anak calon mertua, ya Allah didawak-dawakna suratane. Bismillahirrahmanirrahim. Sing dawak-dawak. Inna'a'toina. Oh, kan oleh ngurung nama deneng-deneng inna'a'toina. Tapi minimal anak kepedean di depan calon mertua. Artinya apa? Sejak kecil sudah kena keluhan. Makanya saya latihan DDN. Belajar dalang silakan. Belajar wayangan monggo. Tapi ya saya ono dalang imami sholat hebat. Qul man dhalladhi ya'sibukum minallahi in arada bikum su'ala aw arada bikum rahmah wa la yajiduna lahum min dunillahi waliyan wa la nasira. Wis rampung ngaji le, sampun Mas, gari napa meneh? Gari niku belajar suara wayang ya. Kulo tidak ada turunan dalang sama sekali. Samsek tadi saya katakan sama sekali. Mung seneng wayang, tak pelajari wayang, autodidak. Sopo suarane sopo le? Kulo seneng sing heroik, mas sing seneng perang. Sopo Werkudara. Ya gede dhuwur, kados kulo persis gede dhuwur. Suarane ya gede. Bratasena. Yo anakku lanang Werkudara. Gede dhuwur, ora kakena mung sekali ngomong gagah. Bratasena kulo. Kanjeng Ibu ya aku Werkudara ya Bratasena ya Gajah Sena. Ya jagal Wilawa ya pundhut Ujogiri sing gedhe pangamurane kelawan aku. Aku wong anom anak ora iso tata basa nyembah bakti kelawan wong tuwa Kanjeng Ibu.
Raden Werkudara. Adine Mas Janaka Harjuna, cilik bocahe. Werkudara kan gede dhuwur, wau. Lah nek Janaka beda lagi. Janaka itu orangnya kecil, cilik no, cilik, dhuwur, kering, putih, kelambine putih, blangkonan. Ngatane iku. Wayange. Janaka. Wonten dawuh sabda pangandika Kanjeng Ibu. Nang kuping kepenak bahasane bagus tata kramane sae. Kaya lare-lare kerasak Allahumma. Iya. Sapa le suarane sapa le sing galak Mas Ulin. Nah, sing galak ya ya kudu bisa suara galak. Walaupun kula asline kula kalem, kula kan asline kalem kula nih. Nek lagi turu kalem. Begitu kudu ndalang suarane kudu sing galak ya kudu bisa. Koko Prabu Bolo Dewo. Jagat Dewo Manurya jagat Ngramudita. Lah balah. Sapa meneh? Suarane Gandarwa. Kumbakarna. Kula walaupun cilik gering ibu, tapi kula ngefans dengan suara gede, makanya saya pelajari suara gede. Lah balah. Malah jere dene kaya sapi ngene. Wes belajar suara wayang Mas Ulin sampun. Napa meneh, Dek? Anu niku suara gamelan niki. Oh nge eng gawe palaran. Oh. Ngerti yo sifat pangeran. Kang wis nyipta gumelaring bumi langit. Uga soraya srengenge mega lan kono jagat kang supaya menungsa kelemah suku mburu katonyan satemah dolali mahati bocah ngerti agama, yang kedua men ngerti sejarah. Kenang apa wong kudu ngerti sejarah ben mampu menghargai, mampu berterima kasih pada orang-orang sebelum kita, para leluhur kita. Makane nuwun sewu niki Magelang lho, Magelang wonten Tegal Rejo Mbah Khudori ngaji kali Mbah Hasyim Asy'ari. Mbah Hasyim Asy'ari ngaji kelawan Mbah Soleh Darat. Mbah Khalil Bangkalan juga kelawan Engkeng Romo. Gini ku Mbah Asy'ari. Mbah Asy'ari ngaji kelawan sinten? Kelawan Mbah Khairon Purwodadi. Mbah Khairon ngaji kelawan sinten? Kelawan Syekh Abdul Wahid Solo Tigo. Pada sinten? Syekh Abdul Halim Boyolali. Ngaji pada sinten? Pada Mbah Sofyan Tuban. Ngaji pada sinten? Pada Mbah Jabar. Pada sinten? Kepada Mbah Abdurrahman Pangeran Sambu Lasem. Pada Engkeng Guru naminipun nggih niko Pangeran Benowo. Pada gurunya, ngaji pada gurunya yang namanya Mbah Cokrojoyo Sunan Geseng. Sunan Geseng pada gurunya yang namanya Raden Mas Said Sunan Kalijogo. Ngaji pada gurunya yang namanya Mbah
Sunan Bonang Sayyid Makhtum Ibrahim. Ngaji padang Kang Romo naminipun Mbah Sinten, Mbah Sayyid Ali Rahmatillah Raden Rahmat Mbah Sunan Ngampel. Padang Kang Romo namanya Mbah Sunan Gresik Sayyid Maulana Malik Ibrahim Asmorokondi. Pada sinten padang Kang Romo naminipun wali tertua di tanah Jawa namanya Sayyid Jamaluddin Al-Husain Al-Kabir. Niku terkenale Syekh Jumadil Kubro, ulama ahli Quran. Dulu Islam sulit ditembus, diundang ulama dari Persia. Namanya Sayyid Syamsuddin Al-Baqir Al-Farsi. Al-Farsi berarti tandanya dari tanah Persia. Ulama sing senengan ning ngurusi perkara jin setan supaya dundang kali Mbah Jumadil Kubro nang tanah Jawa, numbal teng tanah Jawa, terkenal le Sayyid Syamsuddin Al-Baqir Al-Farsi teng Magelang terkenal le sinten Syekh Subakir. Teng pundi Gunung Tidar. Mulane kula matur seperti ini ben ngapa? Ayo anak-anak Jawa aja ilang jawane. Ben ngapa? Islam mendalam, Arab digarap, Jawa digawa, Barat kita pakai tapi diruat, difilter agar apa? Budaya Barat kita pakai sesuai dengan adat kita Purworejo, adat kita Magelang, adat kita Jawa Tengah, no, adat kita Magelang salaman. Adat budaya sopan santun unggah ungguh tata krama tepo sliro nek diciwit krasa lara ya aja nyiwit nggih napa nggih makane kula niati tabarukan kali masyarakat salaman bagaimanapun kula adalah putrane njenengan nggih putra napa mantune lah putu, putu, mantu, putu, nah, putu nih mbak ya, muga-muga barokah. Allahumma do'elingo iki zamane wis tuwa, tuntunan aku modo dianggap kuno. Lakonono ajarane wali songo sing ora kersa aja nyacat aja ngino ajarane wali songo werna-werna zikir tahlil kirim tungo lakonono maca Quran lan shalawat kulinakno siar kubur aja nganti dilaleno ana carane dakwah kelawan budaya umpamane kaya Sunan Kalijaga pitutore mlebu ati ora krasa tuntunan agama bisa diamalno sarang-sarang Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi Allahi salatan daibatan bidawami mul ilahi daibatan bidawami. Alhamdulillahi Rabbil pun kantun tunggu tinunga mugi masyarakat kerasak salaman pinaringan sehat walafiat rezeki lancar kada barokah diri engkang soleh kelawan soliha segedo kulon jenengan murofako filjana kumpul kapetang suargane pangeran kang mohu murah. Allahumma katuran romo Kiai Ahmad Hamdi
untuk mimpin doa. Mbah Yai pangapunten. Nggih, kula tabarukan Mbah Yai sastu berkah pangestunipun kula suwun. Katuran Mbah Yai Ahmad Hamdi untuk maringi donga kula sareng-sareng muga tambah barokah. Allahumma. Katuran Romo Kiai pepunden kula Mbah Yai Ahmad Hamdi sumangga katur. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairi maghdubi 'alaihim walad dhalin. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Rabbal alamin. Allahumma salli ala sayyidina wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awalin wal akhirin. Wassalim maratabaratam kalus salatu jama'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin hamdan hamdan ya sidda. Ya rabbana lakal kama yanbaghi jalali 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwal wal afat. Wa taqti lana biha min jami'il hajat wa tutahhiruna biha min jami'i syaat wa tarfa'una biha 'ala darajat. Wa tuballighuna bi akhsal ghayat min jami'il khairati wal hayati wa ba'dal mabad. Allahumma ighfir li dhunubi walidayya rahmatan kama rabbayani saghira. As-salatu was-salamu 'alayka ya sayyidi ya Rasulullah. Hudbiyati khalat hadri. Ya Allah ya Rabbi nyun pitulung datang panjenengan ya Allah. Nyun pitulung datang panjenengan ya Allah mugi-mugi ahli pengawasan mriki paring ana slamet donya akhiratipun ya Allah. Mulya dunia akhiratipun ya Allah, tambah rezekinipun, tambah ilmunipun, tambah imanipun, tambah ilmunipun, tambah rezekipun ingkang kathah ingkang barokah ya Allah. Kangge sang ibadah datang Allah Ta'ala ya Allah, tirah kangge amal jariah ya Allah, saged zaroh wonten Mekah lan Madinah ya Allah, nindakaken ibadah haji ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassallallahu rabbika rabbil izzati yasifun. Wassalamun ala al-mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.